Lambo? Menurutmu siapa, Mbak? Ya mbah tak dodot. Wong aku duduk dewan juri lho. Oh ya. Oh tenang. Wes kowe senenge gak cotok ae. Ning tenan, Pak. Sampean wingi jan gagah. Alah, aung paling ujung-ujunge nggo arep ngecroye. Ning anak pikiran elek karo anak. Ora pikiran elek. Ning kenyataane ngono kok. Ora percaya takono Bu RT. Menurut gue penampilan sing paling apik dhewe kabul, Ndra. Betul, Pi. Soale penampilan dhek iki estetik banget, Ndra. Betul banget, Pi. Lah iki lakone iki. Sampeyan iki tak akoni josnan lho, Lek. Totalitase tanpa batas. Lek, konsepmu wingi ya cili-cili ngono kita, Lek. Ece. Mbak Iis niku mboten nyecek, Om. Ning mung takon. Takone wis ra penak. Artuk apa, Lek? Soki kopi. Ora. Napa ajeng tumbas mantol. Wah. Ora penak tenan iki. Aku njaluk obat dulu, Iis. Sutradara profesional masuk angin. Wis ana pengumuman ning nggon grup belum, Lek? Burung, Pak. Pusantan ke susu. Urai. Aku takon. Nggak pengen meru, kok yurai itu, Tole. Wis tau menang. Apa bapak ini apik tenan, Tole? Ya jelas, no, Pak. Yang dibanding ke ikan dudari, no. Wah, ya jauh, Pak. Apik aku? Ya jelas apik dudari, no. Loh, iya, Pak. Ujung-ujungnya ngecerai wong tua, tau gue. Ustaz, Pak, manut aku wae. Sampean mesti menang. Menangis. Mana di, Pak? Menangis. Kon ben au. Ya durung. Wong jenenge obate lagi wae diombe langsung mari iki aneh. Lah ketoke dereng kuwi nak to obate sak wadah iki. Mang unjuk kabeh endang cespeng. Cah cilik wis ngajak pati tok wele. Ini jolodot iki mremakke sampeyan, Lek. Arepe iki gendang cepet mari ngono lho. Kudune iki yo ngerti. Wong jenenge kakean obat engko malah overdosis, iso-iso malah game over aku. Mbok menawa jolodot ora ngerti. Wong yo cek bocah. Wong yo sih kelas loro lho, Lek. Nek nganti ra ngerti iki kan yo kebangetan, iki jenenge kebangetan. Aja-aja anu. SDM-e kampung riwi kene iki jan utawah rata-rata. Lek, mbok sampean wingi ngalonke dadi Gusti Allah wae to. Kok iso to? Ya apa-apa kudu manut sampean. Apa-apa paling bener, paling pinter, paling profesional. Bul. Mengko rapat nggone omahe Masno. Rapat apa meneh? Ya rapat laporan acarane awake dhewe sing batal. Lagi masuk angin iki. Lah terus. Ketok iki aku ora iso teko. Lah wong gur masuk angin iki kok ora iso teko to bul-bul. Lah wong kowe iki ning kene iki blayangan teko kene iso lho. Iki aku dalam rangka golek obat ya, Kang. Kowe iki lumayan itu wae. Lah wong golek obat tok ket mau ning kene. Wis pokoke kudu teko. Ngene lho, Kang. Sing jenenge masuk angin influenza kuwi kan nggawa virus. Lah kok malah nyebar piye no? Aku ya wegah no malah nular-nulari sing teko rapat kuwi nggo. Wah, salah meneh. Ya mengko rapat nganggo masker. Terus maskere kuwi didobel 100. Jadi viruse ben ora nular. Lah yen viruse engko metu saka pori-pori piye jah? Ya mengko rapat nganggo masker terus awake dibuntel mori
Jadi virusnya genora metu lewat pori-pori. Nek, utangmu wis 75.000 lho. Pokoknya kudu dibayar saiki. Modiar. Jangan kok pengumumannya suwe ya, Dut. Lepas biasanya cepet. Lagi selama ini apa lagi mimpi? Ya orang aja nih. Ya kok bisa takon? Tak sing selama ini mimpi kowe deh, Cok. Ya mungkin. Loh, kok kowe isi surah sadar? Surah sadar apa tuh? Loh, bisa durung sadar tuh. Lah orang sadarnya nggak ngendi. Lah aku lomba di kampung Riwili lagi iki loh, Cok. Lah wingi-wingi ini kan aku di Jakarta. Oh ya? Iya, tenan. Kira-kira wis ana juarane apa durung ya? Durung ana info WA, Mas. Paling Pak RT Barte lagi rembukan. Wingi kuwi apik-apik lho. Kreatif penuh inspiratif kreativitas tanpa batas. Karena ndak wingi sampean lalu tampil lho, Mas. Yo jangan lho. Ya apa, Mas? Sebagai donatur utama cukup menyaksikan aja. Nonton kok dadak nganggo kostum toh, Mas? Ikut memeriahkan. Ndak ngke kostum Gatotkaca ya, Mas? Ya, Jo, Gatotkaca tani. Kok tani tuh, Jo? Lah Gatotkacane nggawa caping kok. Luar biasa, kreatif penuh interaktif. Totalitas tanpa batas. Ora melu lomba mergane aku donatur utama. Nah, hubungannya apa, Mas? Nek dilalah menang. Nggak diarani aku sebagai donatur utama golek juara. Ini apike sampean takon Pak RT, Mas. Pergi wong ojo. Rasa pergi wong, Mas. Soalnya sampean kan donatur utama. Apa yang ngono ya? Iya, Mas, kayak ndang pengumuman. Ya wis. Nek nu bismillah. Amin. Kok mbak amin tuh, Jod? Ngomong Mas Bope ngomong bismillah lho. Oh iya ya. Amin. Lah nggih toh. Nek umpama rasa go gawe naskah. Ra saged ngajak Banti. Kersane saged kerja sama. Ngoten lho, Pak. Nggih. Wis ngakake ketoprae bocah-bocah. Nganggo argumentasi sing ndake-ndake sing jebule zong. Sing penting ampun nganti salah paham, Pak. Nggih, Pak. Kula niku labar niku lajeng rapat kali panitia niku. Oh, nggih toh. Nipun, Pak. Nipun jamil paling rindu. Oh, ngatan nggih. Monggo-monggo nderekke. Wah, siwi. Rapat meneh Pak RT suguhane stup makroni. Pun kok, Pak? Kula nuwun. Monggo-monggo, Mbak. Wis komplit, rapat dimulai ya. Dino iki aku kepingin ngerti laporan keuangan dinggo acara saka lomba nganti ketoprak sing gagal. Iya, Pak. Niki laporan kegiatan sing lomba wingi, Pak. Niku komplit kali anggaran sing pun kanggo, Pak. Laporanmu di gang. Masa butuh laporan toh, Pak. Wong acarane wis gagal total. Tapi kan tetep kudu ana laporane toh, Kang. Mergane apa? Duit kas RT kuwi lak wis tak kene kowe dinggo ngragati acara ketoprak sing gagal kuwi. Lah kan duwite kabeh pun kula pasrahke kabul, Pak. Kabul ning ndi iki? Kudune melu rapat. Awak nggih pun kula omongi,
pokoknya duit sing mbok gawa kuwi digawa kabul. Kae lho masakane wis mateng, gek ndang do maem ning jero. Perkara iki kudu ndang rampung. Mergane duit kuwi duwite warga. Ipun kula tak marani kabul sik. Lah kowe ora sido mangan. Ada urusan masalah duit ngeten iki ora iso ditunda-tunda, Pak. Pak. Mengge kula turai stop makruni niki. Bul, kowe iki piye to? Wong kok teko rapat kok malah ora teko lho. Iya, aku lali sak pelenggane iki mau. Lagian awakku ki wis ora penak iki. Saiki ngene, aku njaluk laporan duit sing go rencana ketoprakan wingi. Lho, kena carane batal. Tapi Pak RT rak wis pasrah duit yang aku to. Gek kuwi full season lho. Ngene lho. Duit wingi-wingi wis tak nggo DP gamelan. Sound system, lampu. Lah yen masalah lampu karo sound system kuwi wis lumrah. Lah yen gamelan awake dhewe rak ya duit to, Bul. Kan gamelane awake dhewe kan gamelan wesi. Aku ki njaluke gamelan perunggu kok. Wes kowe iki ora mutu kok. Saya duit wis bebacut mbok DP. Lah turane kuwi dijaluk Pak RT, mergo kuwi detas. Pak RT butuh njaluk laporan duite. Oh, ya oke. Sesok ya. Dulu. Yo ora iso kok sesok piye to? Yo saiki to, Bul. Kowe kok ketok awal meni jare duite jek ora.